Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsiral Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nasuhuna khususon kangge gerahipun Bapak Suwardi saha Ibu Sumarsih. Biwasilati wa barokati sairi umurina hadza khususon biwasilati wa bibarokati hadzal ma ya Allah. Sahih Bapak Suwardi Ibu Sumarsih min maradihima ya Allah. Sahih min maradihima ya Allah. Sahih min maradihima. Bi barakati sirri walazil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jangala lan gawe apa hazal akhu ikilah paseduluran gawe iku yatribu mukul apa sedulur hu ing Nabi Yusuf fayastaghisu banjur sambat sapa Nabi Yusuf bil akhari kelawan sedulur sing siji. Fayatribu mongko mukul sing siji hu ing Nabi Yusuf. Walayura lan ora iso ditingali fihim ing dalem kalangane sedulur-sedulure apane rahiman rasa welase. Fayatribu mongko padha mukuli sapa sedulur hu ing Yusuf hatta kadu hingga meh iku yaktuluna padha mateni sapa sedulur-dulure Nabi Yusuf hu ing Yusuf. Nang dalan iki jan tembunge pokoke mengkor nyiksa. Nyiksa Nabi Yusuf niku sing neng sandinge ngeplak ndase. Yo
Ki Kang aku dikeplaki. Lah sing diwaduli ya tuh nendang bokonge. Ora kok welas ki ora sing diwaduli genti nendang bokonge. Iki piye kok malah nyiksa aku wono meneh sing langsung nggajul sikile. Wes pokoke disiksa. Nang dalan-dalan iki disiksa. Fayastahisu wadul istighosah. Hati wadul ning malah justru tampa pepake siksaan saka dulur-dulure niku. Iya karo donak-onakke kae. Mbah Gusi salahe kowe. Kamu kok bagus tenan. Nabi Yusuf ki rasah bagus kuwi baguse pol. Bagus iki rak mburi kuwi. Nek ora bagus ning bagus. Tuwek cilik ireng wae kemaki. Wis. Jebule bagus menek ning jaba. Tuwek cilik ireng kemaki kae. Halah-halah. Yes. Nek ning jaba kaya-kaya mbasan ning omah, pliriki sing wedok wis langsung ndungkluk. Langsung ndungkluk. Ora dikone terus ubah-ubah. Rampung kuwi tok-toke nyekel pacul. Nggo alian. Aming maculi mburi omah mbangane ra ora gawean. Iki nek Nabi Yusuf ora kok bagus, pancen bagus tenan. Ning do disiksa ngantek babak belur. Meh-meh do arep mateni Nabi Yusuf kok ngantek kewer-kewer nangis. Gudres getih. Jan gudres getih nangis. Wa huwa utawi Nabi Yusuf iku yaqulu. Ngendika le ngendika ya Yakub duh ramaku Nabi Yakub. Lau tak lamu ngerti sapa panjenengan maing barang. Ya senangu kang padha gawe. Sapa dulur biibnika kelawan anak lanang panjenengan. Laabka yakti bakal nangis gawe tangis apa kelakuane dulur-dulur kula kaing panjenengan. Ngantek le bergumam niku ngeten niku. Ngatiyar duh bapak kula Nabi Yakub upamane jenengan ngerti napa sing do dilakoni, napa sing do digawe nggo kula ten mriki niki sing ketemune do nyiksa kula ngantek kaya keten iki yekti panjenengan bakal nangis. Ya sapa wonge anak kesayangan gek calone dadi nabi kok baguse cara donya iki pamane bunderane bagus ki 100%, sing 99 ndek Nabi Yusuf, sing 1% didum sak donya. Didum sak donya. Dadi iki wis mengkor klepletan. Iki mengkomanan klepretan iki. Andene nek mlaku ndangak mengklepretan turane Nabi Yusuf. Baguse ra umum kok mbok sapa wae wis gedreng niki weruh niki wah wis ra kaya-kaya.
Nek karo bintang film sapa kae jenenge kae? Sing bagus ae sapa kae sing bagus ae? Si anu. Amarzoni meng pengedar narkoba. Meng pengedar narkoba. Kae sing mbiyen bintang film Mission Impossible kae sapa kae? Nah, Tom Cruise, kaya Tom Cruise wis suruhe mancuk mripate wangun kae meng turaan kono kae. Kuwi wis cetha duwe predikat bagus nek jaman semono. Bar kuwi gek rong kelemon Leonardo DiCaprio kae baguse kaya ngopo gek isih mbintangi Titanic kae. Saiki awake jebrot lemu kae. Wah, setil kae. Kowe mengkur turan apa meneh Nabi Yusuf. Aning nek nggon masalah jodoh, nggon masalah payu wong kuwi Allah kok ya mbok teng slembreo kae tetep payu. Ah tetep payu kok ya nek nggon kuwi iki ora urusan bagus ora bagus kok ya. Nek nggon kuwi iki wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Setengah saking tanda kekuasaane Allah yen to Allah niku nitahake jodoh saka awakmu. Wis dititahke saka awakmu dadi dari tulang rusukmu. Dadi lagune ndek Moklas Adiputra. Dari tulang rusukku untuk siapa aku dilahirkan. Ayo tadi. Aku pun tercipta untuk siapa. Aku lahir untukmu. Kau tercipta untukku. Kita adalah satu. Mahming keloro-loro. Ora jelas nek iki. Oh sing mulih boncengan ku rak nyanyi ngono kuwi. Karo le numpak motor menggok-menggok. Wangun kae mesti. Nyanyi untuk siapa aku dilahirkan. Sing wedok jawab, nggo demit nggih desa kae paling. Wah niki jan disiksa mesakake kula mbayangke kowe ning ati strenyuh. Wah diguajul wah dimburi ngantek njlungo tendang saka samping. Wes pokoke jan bener-bener disiksa. Duh Rama nek jenengan ngerti napa sing do dilakoni nggo kula niki yekti bakal gawe tangis gawe susah panjenengan. Kala mongko ngucap. Fakola mongko ngucap sapa Yahuda. Dulure Nabi Yusuf sing jenenge Yahuda. Sing dide kok nyemplungke sumur ya. Ngucape alaisa ana ta ora ana. Ora ana iku kot aktoitumu. Temen-temen wis padha menehi sapa sira kabeh ni ing ingsun nggih musikon
ing wasat ing ketentuan ala taktulu yen to aja padha mateni sapa sira kabeh hu ing Yusuf. Mo iki masalah wis godres-gedhes kawar-kawar ra iso mlaku. Hanane ming nangis karo izung-izung jan meh kaya wis arep mati kae. Yahuda sing didi nyemplungke sumur langsung protes. Iki piye je kowe iki doen iki? Wingi rapate kan cetha. Rapate iki genah lho. Pokoke ora ana ide, ora ana usaha nggo mateni Yusuf. Bahkan kowe kabeh wis ngekeki kesepakatan, akta itumu musikon. Wis ngekeki kesepakatan kepastian Yusuf ora sah dipateni. Iki engko cemplungke sumur lah kok ngentak kok ngene iki piye? Ya rapat wingi iki ora krungu kowe wong ketara ngentekke bebek separo. Ayo. Dilalae rapate iki yo madhangan wah sing ketungkul madhang. Bebek goreng sih mengentek okeh ngantek ora ana perhatian tentang kesimpulan le rapat wong ora oleh mateni jeng ngantek kaya ngene iki piye iki nek mati kuwalat awake dhewe karo bapake le arep laporan barang kowe piye jal nek ngene iki ya meksa isih welas Yahuda iki meksa isih welas Fantolaku mongko padha budalan sapa dulur-dulure Nabi Yusuf bihi kelawan Nabi Yusuf ilal jubi maring sumur akhirnya diseret goneng sumur kaya G30 SPKI bar disiksa seret gawa nang sumur lubang buaya ning ming buaya darat. Wah, aman nek mburi kae ora buaya nek. Oh, apian kono buaya. Ayo tuh buaya ya utuh biawak ya utuh. Ya semeng dus gembel lanang. Dus gembel lanang. Parah wong kena karo dus wedok ya mengkon ndungkluk elik ya. Nek buaya ra iso ngreka kahanan nek buaya. Dadi do gila. Nek buaya iki wong-wonge do wedi ngono lho nek dus lanang iki gaweane men dilatih nguyuhe wedhus wedok. Wedhus wedok nguyuh men didilatih karo nyungir-nyungir kae alah. Wong kok gaweane ra cetha. Ora cetha. Ya Allah. Seret goneng sumur wae. Ya deluna kale padha nyemplungke sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing Nabi Yusuf fihi ing dalem sumur kuwi. Seret cemplunge ning sumur kono. Wa huwa hale utawi Nabi Yusuf iku muta'alikun wong sing gendolan bisafiril bi'ri ing dalem pinggire sumur. Akhirnya cemplung ke plung ngono wis nyemplung nang jero kono terus bertahan hidup nang pinggir. Ya kaya sumur mbiyen itu nak nek wis tekan ngisor kae ana lagi ana undakane lho kita nih. Ana undak-undakane
sing ngisor kono rada ciyut ngono ae. Ha terus ngadeg ning pinggire kuwi. Wong nek sumur mbiyen iki biasane ngisor kae ora langsung dlenjeng ora. Ya terus engko sing ngisor rada ciyut, munggahe ana kaya pancikan mupeng kae. Nah kuwi ning kono kuwi Nabi Yusuf bertahan hidup. Cemplung ke sumur udah kejem-kejem tenan iki dulur-dulure. Anu dicemplung ke sumur. Kayak cah bagus ra umum. Ya saiki aja nek kok cemplung ke sumur ngeplak wae dikasuske. Kamu kok ya salah tenan. Salah ngeplak ngono lapor ke payu yo kan. Malah bejane awak sing ngeplak dadi oleh hadiah umroh gratis barang. Nek roti wis ngambrek-ambrek. Gara-gara ngeplak udah diteri roti. Ana sing ngeteri telo barang. Mula nek jenengan pengen digateki karo ditarteri gawe yo kasus. Tenan gawe yo kasus. Dupak bojone kuwi apa piye ngono. Teronggo sing wedok kon laporke wae. Iso viral tenan. Nek malah ra ana wong gatekke. Anu dupak bojo wadone ben mbok pateni wae yo men ngono wae. Ora ana wong viralke kok ya nek kuwi. Wis wong jebul wis kerep. Bertahan ning pinggir sumur. Fanazangu. Mongko padha anu apa jenenge nderet njupuk. Sapa dheweke kabeh. Komisahu ing klambine. Njupuk klambine. Wa kana lan ana apa ghurduhum sejane dheweke kabeh ana iku ayal tahu. Ayal tahu yen to arep nggupaki arep ngletoki sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing klambine kuwi bidami kelawan nganggo getih. Mula wis kecemplung sumur ngeten wae meksa diusahani jiko utawa nggeret klambine Nabi Yusuf. Dadi nek cara bahasane dietel klambine, disebrot klambine. Sejane mereka engko klambi kuwi arep dilethoki getih. Yal tahu utawa yal tihuhu bidami arep dilethoki nggo getih. Ya getih-getih cempe apa. Wong karo angon wedhus doen. Iki kan tukang angon wedhus doen lethoki getih. Wayak ridu banjur ngadepake sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing klambine Nabi Yusuf ngala Yakuba ing atase Nabi Yakub. Ora terus nek wis rada disuwek-suwek kae karo dilethoki getih terus arep mulih dilaporke nang Nabi Yakub. Arep omong nek Nabi Yusuf pangan macan wis kula bela wis kula gendoni ming kena klambine. Nah niki lho klambine wis suwek-suwek guprat getih niki ngono arep direka ngono. Pokoke didrama. Pinter tenan nek kon drama. Karo iki wae pinter dulure Nabi Yusuf. Kon drama pintere ra elok-elok. Nah iki rak pintere drama nek arep nggetel udu klambi ning nggetel duit.
Nek nggetel duit pintere ra elok-elok. Sore-sore ngono terus mijeti pundak. Wangun kae. Sing lanang ndelok TV sore-sore terus mijeti pundak. Iki gaweke kopi apa teh sing lanang ya ngomong kopi wae sing rada kenthel karo klenyit ya ana legine titik. Oh iya. Mundur no kopine no gulane delikke. Didelikke. Bar kuwi maju, walah nilai nasibmu kok, Pak. Kopi entek, gula entek. Kaya teh kuwi ya entek dilalai. Kayak aku ki arep tuku ya wis ra cekel tenan sih, Pak. Dang putih jarang kuwi malah kena nggo melosok ke ilang, Pak. Terus dilalai sing lanang. Wis tuku ki lho, kuwi ning sak kuwi ana turan duit wis ana tuku kan. Langsung dirogoh jebul 70.000. Lah nek eketan sitok 20-an sitok. Yes, bar kuwi dijikuk kabeh. Sik tak tukokne kopi sik. Metu lawang ngarep nyelimpet ning lawang mburi. Oh, nek kon drama pintere ra elok. Karo mlengeh kali kae. Nang ati dengan badi 70 Den. Wis. Bar kuwi terus mlebu lawang mburi tokne kabeh. Gulane tokke, kopine tokke. Yes. Wangun kae. Kok oleh tuku kopi geli sih mau ayo ning mburi omah warung mburi omah kok suwe lho. Nek suwe ya tok lokke le tuku kopine endi. Mesakne awakmu kula tak gaweke kopi lho sing rada kenthel iki. Wes. Bar kuwi ngisak-ngisak kae sing wedok delok TV genti sing lanang ning mburi. Reka-reka arep ngejok kopi. Iki kok kopine ndek wingi miye. Oh, iblis. Aduh. Gebelah 70. Nek kon dramae pintere ra elok-elok. Praktekno, Bu. Nah, praktekno ngono. Ning sing lanang wis paham. Sing lanang paham, gaweke kopi ora Pak. Ra ngono. Wis dong iki. Semeng ora iki. Malah sing lanang wangun kae engko tak gawe dhewe nek aku butuh wis rasah gaweke lho. Sing wedok gedhengan boyone ra iso diakali. Iki juran licike ra umum. Dulur-dulure Nabi Yusuf iki licike ra umum. Wah, ngletoki getih kok. Terus diadepke ning Nabi Yakub. Faqala mongko ngendika sapa Nabi Yakub lahu maring dulur-dulure Nabi Yusuf. Ngendikane radu padha balekna sapa sira kabeh. Nah, faqala mongko ngendika sapa Nabi Yusuf lahu maring dulur-dulure le ngendika radu padha balekna sapa sira kabeh komisi ing klambi ingsun.
La'atu ta ini. Yakti bakal nekakake sapa ingsun sehat piye. Sik lah ya angel iki. Ngala komisi ngatasi klambi ingsun laat wari yakti bakal merohake sapa ingsun bihi kelawan nganggo klambi kuwi. Tulung klambiku ki balekno kan. Aku kademen nek ngene iki kok ya wis nang jero sumur klambine tak sebrot. Kayak awakku ora tek lemu ji. Ayo kademen to nek ngene iki mbok yo tulung balekno. Tidak ada uang lain. Ada uang lain jejal. Siap. Tumpah apa nek. Kayak kopi yo adem. Tulung klambiku balekno tenan tulung. Arep direka kok wong cetha nyiksa wae tegel kok kur kon balekke klambi wis ora bakal. Cara sing gedhe-gedhe lho gedengan buah mati nang sumur lho ben. Wis bacot lara ati meri dengki tegel doan. Beda nek sing wedok-wedok iki ngerti sing lanang greng-greng ngono ya ora tegel kok. Ya maksa mesake ya ceraki karo njoroke ndase kan mula rasa. Ya tuwa ya angger bengi sobo. Maksa karo ngeroki ningen dadi ya ketoke suarane rada carcor ning ya wedi kelangan kok ya. Wedi kelangan. Iya sak rupa-rupa wong iki ya sigaraning nyawaku lho. Ben tak kerokane. Yo karo gemremeng kan. Padahal nek jangkal dinetke keroke. Ora yo ora seru-seru ngono kuwi Bu. Ben cepet abang. Dadi ora kok ben cepet mari ora ning ben cepet abang. Ayo nek kur mlocot. Abang iki ora abang teko kebuka pori-porine ora ning mulai metu getihe kuwi kok ya. Ayo kebangetan nek ngono kuwi. Wah, sing jenenge iri dengki ki anane mung elek karo elek. Gambaran tok lek iki dulur-dulure Nabi Yusuf iki setho gambaran tok lek. Urip ki nglenggono nek wis umur tuwa ngene iki pokoke wis ming kudu nyalangi ngamal saleh, mikirke mulya penake engko nang kubur karo nang akhirate. Wis kuwi sing paling urip tonjo tentrem iki kuwi. Kadonyane rasa kuwasa nrimo. Wong ya mangan telowe kolu wis kuwi wae masakan.
Korek-korek mangan setik mah tememplak nang kerowokane untu ra iso petil karepmu malah. Nerima dadi wong iki ayo nerima. Insyaallah istiqomah ning ibadah. Sing marai ra istiqomah ki mongso. Mongso iki marai ra istiqomah. Semoga-moga do dirindani Allah, do diberkahi Allah, paringi pitulungan saged istiqomah ling ibadah ning ngaji le DPDP ayam tentrem bejo slamet donya akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.